Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng panggihan wonten ing piwucalan Bahasa Jawa kelas 7 semester setunggal. Wonten ing piwucalan dinten menika badhe dipun andharaken babagan tembung lingga, tembung wot lan tembung andhahan. Ananging sadurunge piwucalan dipun wiwiti, monggo para siswa yang arep nyepakake buku paket, buku tulis lan pulpen dipun cepakaken sakniki amarga sakmangke kathah sanget informasi ingkang kedah dipun catet. Kang arep disinaoni pisanan yaiku babagan tembung lingga. Bocah-bocah sampun nate mireng tembung lingga? Nggih, tembung lingga iku sami kalian kata dasar wonten ing basa Indonesia. Dados tembung lingga kuwi kata asal utawa kata dasar utawa tembung kang isih utuh kang durung rinaketan imbuhan apa-apa. Utawa iso diarani tembung kang isih wungkul utawa isih wantah utawa isih asli. Kang jenenge tembung lingga iku ana sing mung sak wanda. Sak wanda iku satu suku kata. Wonten ingkang rong wanda menika dua suku kata. Lan wonten ingkang telung wanda, tiga suku kata. Supaya bocah-bocah padha paham, coba iki getekke. Iki ana tuladha tembung lingga sak wanda. Sak wanda iku mau satu suku kata. Contone atau tuladene ana tembung gong, bom, las, tek, cat, lan sak panunggalanipun. Nah, menika dipun ucapaken satu suku kata. Tuladha kang nomor loro yaiku tuladha tembung lingga rong wanda utawa dua suku kata. Gatekke ana tembung gunung. Nah, menika diucapake dua suku kata. Gunung. Lajeng wonten malih tembung mau, rata, ana, kalis, udan. Nah, tembung-tembung iku mau diucapake dua suku kata utawa rong wanda. Lan tuladha ingkang nomor telu yaiku tuladha tembung lingga kang telung wanda, tiga suku kata. Tuladhane tembunge rekoso. Menika diucapake tiga kali, tiga suku kata. Rekoso. Ana meneh tuladhane yaiku kulino, kapiran, padaran, mustaka. Nah, menika tuladhane tiga suku kata utawa telung wanda. Ingkang angka kalih ingkang disinaoni yaiku babagan tembung wot. Tembung wot yaiku tembung kang mung sak kecap, hanya satu suku kata utawa sak wanda. Nanging wis ngemu teges jangkep. Tuladhane wonten tiga yaiku tembung lor, sop, lan sor. Tembung lor iku artine mulur, alur, lan sak panunggalane artine padha-padha dawa. Lan tembung sop iku padha karo angslup, susup, artine utawa tegese iku padha-padha mlebu. Nomor telu, sor. Sor iku iso tembung asor, ngisor, dlosor, lan liyane. Nah, iku kabeh mau artine yaiku padha-padha endhek utawa cendhek. Nomor 3 kang disinaoni yaiku babagan tembung andhahan. Bocah-bocah sampun nate mireng? Nggih, nalika SD sampun nate dijelaske nggih. Tembung andhahan utawa kata jadian iku tembung sing wis owah saka linggane utawa saka asale. Amarga kawuwuhe imbuhan utawa tembung lingga kang wis dirimbak. Dadi, tembung andhahan iku tembung lingga sing wis diwenehi imbuhan. Utawa nek ning bahasa Indonesia kata yang sudah diberi imbuhan. Ing bahasa Jawa, imbuhan iku wujude ana papat. 1 ater-ater, 2 seselan, 3 panambang, 4 imbuhan bebarengan. Supaya bocah-bocah padha gamblang, padha paham, coba iki tak jelaske setunggal baka setunggal. Ater-ater. Ater-ater iku padha karo awalan, yaiku imbuhan kang dununge ing kiwaning tembung utawa ana ing ngarepe tembung. Tuladhane ater-ater iku ana sing diarani ater-ater anuswara, sing klebu yaiku m, n, eng, nyo. Lan wonten malih kang diarani ater-ater tripurusa,
kang kalebu yaiku dak, ko, di. Lan taksih wonten ater-ater liyane. Tuladhane, misale ana tembung pacul. Entuk imbuhan utawa entuk ater-ater m dadine macul. Ana meneh, misale ana tembung lingga tutup. Angsal ater-ater n dadine nutup. Tuladha malih, misale ana tembung kancing. Entuk ater-ater eng ning ngarep dadine ngancing lan sapanunggalanipun. Imbuhan nomor kalih jenenge yaiku seselan. Seselan utawa sisipan yaiku imbuhan kang dununge ing tengah tembung. Dadi seselan iku manggone ana ing tengah-tengah. Sing iso dadi seselan iku wonten sekawan. 1 loro in, 3 er, 4 el. 4 kuwi iso didadekke seselan. Gadekke tuladhane. Misale wonten tembung lingga pinter diparingi seselan dadine kuminter. Ana tembung lingga bagus diwenehi seselan dadine gumagus. Ana tembung cacat diparingi seselan in dadine cinacat. Tembung kelip diwenehi seselan dadi kerelip lan sapanunggalanipun. Imbuhan kang nomor 3 jenenge yaiku panambang. Panambang iku padha karo akhiran utawa sufik, yaiku imbuhan sing dumunung ing mburi tembung. Jadi panambang iku imbuhan sing ana ning akhir. Tuladhane, coba gadekke ben bocah-bocah padha paham. Misale ana tembung lingga lara diwenehi panambang i, dadine loroi utawa iso dadi larani. Ana meneh tembung tangi diparingi panambang a, dadine tangiyo. Ana tembung kondo diparingi ana, dadine kandhanono. Ana meneh tembung utang diwenehi panambang ake, dadine utangake lan sapanunggalanipun. Imbuhan kang nomor sekawan diarani imbuhan bebarengan utawa konjungsi. Sing jenenge imbuhan bebarengan iku imbuhan kang wujude iku ater-ater lan panambang didadekke siji, utawa imbuhan sing manggone ana ning ngarep lan ning mburi. Misale tuladhane ana tembung dhisik entuk ater-ater ka lan entuk panambang an, dadine kadhisikan. Ana tembung lungguh diwenehi ater-ater eng, panambang i, dadine nglungguhi. Ana tembung salin diwenehi ater-ater di, diwenehi meneh panambang ana, dadine salenono. Lan sapanunggalanipun. Makaten pewucalan dinten menika coba diambali malih apa sing wis disinaoni kawit awal mau. Siji yaiku nyinaoni sing jenenge tembung lingga utawa kata dasar. Loro nyinaoni tembung wat, tembung satu suku kata utawa sakwanda. Lan telu nyinaoni tembung andahan yaiku tembung kang wis diwenehi imbuhan. Cekap semanten pewucalan dinten menika, sugeng pepanggihan wonten ing pewucalan sanesipun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.